Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Kotomel. Pemirsa, selamat beraktivitas. Aku ki bingung ya pemirsa. Arep mindah tanduranku, engko nek poteku gak cedak karo tanduranku. Kalau nggak deket sama tanamanku waluh, kuwi kan daun waluh ku sing iso nglindungi saka patokan ayam. Sedangkan mau tak pindah, aku takutnya nek tak buat pot besar, engko terus ditotoli ayam, olehku kangelan ijir ki engko nganggur, guys. Aku bingung. Aku daripada bengongnya aku apa metu ya pemirsa. Udah naik 2 hari berturut-turut. Beberapa hari sih gak 2 hari. Beberapa hari nek wis mulai habis luhur iku terus gerimis terus pemirsa. Aku jadi bingung. Apa yang konten metu, aku tidak mau mengorbankan anakku, guys. Cuma demi konten anakku tak jak blakrak-blakrak. Mari aku yo mau wong loro tok, guys. Ngono ceritane yo. Alah, aku bingung, guys. Aku kok pengen ngerujak belang kemen aku. Apa yang metu tuku bakso ngonten rencana yo. Bakule kok gak dodol. Dulurku ki ket anake sekolah ki nganu pemirsa. Apa jenenge? Jarang dodol bakso mie ayame. Biasanya kan tak konten terus. Mohon maaf yo, cucian tidak kering. Aku mohon maaf. Mungkin pemandangan tidak nyaman buat pemirsa ya, mohon maaf ya guys yo. Ya wis lah, aku pengen ngerujak guys aku. Blangkemen. Aku blangkemen onone bahane mau mangga dan pir. Anane mangga dan pir. Ya wis guys yo. Daripada aku blangkemen metu yo grimes, metu mesti gondol anakku nih, anak aku nekat blakak-blakak masih nggo jas hujan ning aku ngesakno. Kok yo demi konten anakku tak blakrak-blakrak. Nah, mari wong loro yang tak ceritani kan. Cuma berdua, tak kecuali di rumah ada orang atau siapa, aku iso ngonten war. Nah, aku konten saonone sepenting anakku iki kopen ngene. Aku ngono guys, masalah yo kuwi lah. Beda sekali. Masih dengan cowek tercinta. Ini kan enak kalau saya tunggu rujak iki cilik ngono loh guys. Dari Mbak Widi kemarin. Bumbunya apa ya? Terasnya tak bakare Mas. Berbelang kemana mending ngerujak. Anakku ora doyan ya, surat tak kei. Ngerujak ya mesti pedes. Aku yo belang kemen Mas. Jadi daripada aku belang kemen, mending aku gak rujak aja. Mau yo ono asem sih sebenarnya guys. Ono asem. Alhamdulillah asemnya tapi mateng. Tak bakar dulu. Apa lah? Nganune bumbune yang ngono kuwi. Bakar nang kompor. Jenenge rujak ki terasine mateng guys yo. Iya maaf yo, kuwi tak sunduk ya apa guys enak iki guys yo. Kok bingung. Aduh. Ini saya. Iya. Tak bakar dulu. Aku anane saonone bumbu nang iku pemirsa. Saonone bumbu nang buah nang iku kulkas. Aku memang sering kadang nang Laskar apa toko buah ki yo. Tuku mangga, kadang tuku anggur yang wis toko mah. Kok saonone per karo mangga tok lho aja aku belang kemen guys. Udah nih belang kemen aku pemirsa. Udah nih belang kemen. Gak belang kemen guys. Aku belang kemen guys. Terus terasi apa jenenge sasetan lho pemirsa. Awas. Onone per karo seharusnya kan ono
timun, ana kerai ya, guys. Anane sak anane. Blangkemen. Iki wong blangkemen tampil, guys. Blangkemen. Aku none pir ambek mangga. Mantre aku yo wis wayahe nyetok buah. Iki nek aku masak sayur asem iki sek engko tak cucine sak lomboke. Daripada aku blangkemen apa dolan merah yo. Gua anakku kudanan, guys. Aku dolan nek merah aku nek pas gak cuaca buruk. Yo. Aku mohon maaf lho ya, aku ki gak kekerasan karo hewan lho, ngono sing mbak kekerasan karo hewan. Tak ingat terus ben gak ganggu kontenku. Ki lomboke golek sing ojo pedes-pedes ah. Sing sedengan. Jare nek ganjel cemplang apa piye lah, guys? Ora mudeng. Wis ngene ya. Ada asam jawanya. Kita uceki dulu, guys. Onone per karo iku. Aku kadang lagi tuku per, yo kadang sak gelemku pengen tuku nang bazar apa nang Raskar. Tapi yo nek karo desaku kene yo rada adoh, guys. Jadi aku dumalnya nang Mbak Romo, nek gak ngono nang Cepu Kota ngono. Nek pengen yo isuk bakul, tapi preng-preng bakul gak didol ngono apa pemirsa bakul buah pasar. Gak didol. Karena blangkemen jadi Mbak Eka mau buat rujak ala kadare ana banang iku. Aku blangkemen nek, guys. Ape ngurusi tanaman kok tanaman ae. Grimes. Aku nek kudu sithik sirahku nglier. Wis blangkemen ala kadare tak ngrujak ae. Manggane yo mok 1. Wah, pengen golek mangga apa nang toko buah akeh, guys. Mangga gadung, mangga kueni, mangga kopior. Oke. Seharusnya anget-anget iki golek wedang kacang ijo yo misalnya. Lah gek jam mahe ini sing awan iki. Yo urung ono bakul. Cara mana wedang ronding kok sore pemirsa 4:30 aku teko bakul. Aku lagi pengen mangan rujak. Rasine tak bakar. Lah piye guys yo? Sing tak jak iki gak ono. Pisananku yo wis rabi. Masa aku ngejak wis sepupuku lanang kan sungkan. Terus lekku ngene-ngene iki apa jenenge tak jak ngonten iki. Pisan pernah pemirsa lek wedok kuwi tak jak ngonten biyen. Saiki jarang gelem. Tak cuci dulu, guys, sama lomboknya ya. Sebentar. Ya, tak akoni, guys, anak-anakku loro karo niki do angel mangan buah tak akoni yo. Ora ana sing tak tutupi. Oh iya, gula jawane piye? Ngawur urung tak nganu pemirsa. Sik. Oh lah. Lomboke, guys. Yo ana sing kadang tangkene diwarna, yo ana sing ora. Sik aku tak njupuk gula Jawa. Mulane ayo. Kok Mbak Eka kekerasan karo hewan. Lah piye, guys? Kucinge ganggu wong ndak. Wong kuwi ora tak tutuk banter mbok tak demek. Ayo, iya. Nek aku kekerasan karo hewan ora tak openi pirang-pirang tahun. Yo pas tahun ding pirang sasi ding. Maaf guys yo, aku ki gak kekerasan. Nek kekerasan ora tak kei mangan. Nah. Untungnya aku ki tuku gula Jawa seperapat pemirsa. Cocok nih cowek dari Mbak Widi pas nek dienggo rujakan nek dhewean, nek wong akeh yo gede. Nek tak nggo ngonten iki wis pas iki. Gula Jawa. Rujak iki nek ora ana gula Jawa ya ora adol rujak Jawa, guys. Nek nang Bali ki ana pemirsa rujak pindang nganggo kuah pindang. Enak kuwi sing doyan. Nek aku ngono doyan ngono kuwi. Nek bojoku ora doyan pemirsa. Bojoku gampang-gampang angel.
Oke, ini kita dulu. Oke guys, oke, kita dulu rujaknya. Hujan-hujan bikin rujak. Ini gak perlu dikasih kuah. Soalnya ada buah pere, rujak ala kadari kok guys. Ya daripada aku gabut tapi metu ya dolan merah ki yo grimis. Dolan lekku yo grimis sampai menten metu karo rencana iki. Aku yo ngorban anakku. Amene aku rujak dhewe nang omah ngrai orang ditonggo ya aduh kok kiwa tengen. Terus nek aku ngonten ki yo mosok terus tak apa jenenge tak paksa bocah kan yo. Daripada belangka menaruh ngerujak guys, aku bingung konten apa. Nang kulkas ana buah pemirsa. Dadi misalnya anakku pengen yo ora tak entekno kabeh guys. Wis tak spill lah pemirsa kita. Anggap weni yo iki. Ya guys. Aku dhewe aneh iso dadi konten iki. Nah, iki kok aseme. Ngono guys. Iki kucing iki mambu apa? Mambu terasi. Kucing iki mambu terasi. Ini kan jadi. Sudah jadi. Ini jadi pemirsa dadi konten. Ini ana asam jawane. Enggak gak putih kasih kuah soalnya dari ini kita antene sisang pere saat ini anu kode terang lagi aku tak nyetok buah. Apakah ada promo di bazar? Suwi tak ngomong guys aku lagi bazar buah Jepang aku misalnya kayak pas iku loh aku beli no buah makni pas beliau loro kayak makni ini di riwayat darah tinggi guys nek pakai gula darah kok pakai gula darah pakai diabetes mellitus bahasanya ini ya diabetes mellitus. Yes, ini dadi yo guys. Tentang sisa. Mucut guys, gak apa-apa sih aku. Anakku ora doyan, ora tak kei guys. Sik kok tak mek ngelap. Ya. Guys. Sudah jadi toh. Dewian iso dadi konten. Rujak. Mau nggak pemirsa? Rujak pemirsa. Ini rujak ala kadari daripada aku belang kemen guys. Sik. Nah, ini memang ala kadari seneng kulkas tak ambil karek bir karo mangga ya wis toh. Tak gawe rujak. Ini bengkong karbonnya guys. Mantap. Sudah selesai, sudah jadi kesederhanaanku sendirian di rumah. Gak perlu kasih kuah guys. Sudah jadi. Mari kita makan. Mari kita santap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kita coba rujak ala Mbak Eka. Wah pas, hasilnya pas, ini pas. Monggo pemirsa. Saya mau main kesini tak jak nonton ayo. Ya asam Jawa nih guys. Asam apa oleh? Mantap ora? Pak pedes kok lomboke sithik, lomboke enom. Pas.
Dan iki blangkemen. Enake ngemil rujak. Pas. Coba saka Mbak Widi sok pas itu. Yo. Rujak wis jenenge gegeden misane. Rujak dhewean. Hmm. Hebat pemirsa wong borong. Ket mulai saurung subuh sampai setelah mau asar dulu mulai. Berarti memang terakhir mereka mengerjakan sesuai dengan sampai tekan lor. Perjanjiannya mungkin. Wah enak tenan. Manggane weni kok iki. Mbok kita kasih juga misalnya saka buah pire dhewe. Terus bener ya, Mam? Tuh. Oke. Aku nulungi wong pemirsa. Tiba keplese. Ini kan papinge kan licin, guys. Kadang dilewati truk-truk dadi papinge iki munjuk ngene lho, guys. Munjuk, mau tak tulungi bapake. Wes gak apa-apa, Mbak kok. Tibane ndek ngene tok lah sampai gelembungan gak, guys. Tak konten menghormati wong lain. Tak syuting sana. Wis liwat bapake. Wah, nalo Mbak nyung. Papinge dadi ngene lho, guys. Munjuk terus ngene. Karena apa? Dilewati truk. Kan cuma pinggire tok sing kebun. Sana guys, sampai tak pengen mobil mboten usah. Sana. Grubiak biasa niku sing lewat iki Mas Yanto bakul banyu pemirsa, bakul garis. Tak Mas, banyu. Tak kira iki grubiak ndelok grubiak iki. Pemirsa tahu kan keranjang dari bambu sing dienggo nggawa barang. Lah kita bapak emang bar ngambil benih padi alias apa jeneng Daud benih padi nang rombong lho guys, mau tak tulungi guys. Sana. Aku sering pemirsa cah enom lah. Kowe tak kandhani lene Pak motor iki aja banter-banter ae. Lunyu nek bapak emang alon-alon cuma yo gak ngerti medannya karena gak kenal dalane kene dadi tiba mau pemirsa. Walah. Aku krungu grubiak. Tak kira sapa. Kalau masih antar bakul iku. Kita lanjut guys. Semoga tak entekno pemirsa. Tak sano kulkas tambah suger. Aku dulu pernah ngonten buat asinan buah ya pemirsa. Pernah pas dikei kedondong Mbak Isma, orandu, aku tak gawe asinan buah. Tak tuluhi mau tak genjono iku pemirsa. Aku yo ora oni guys, wong kena musibah tak sut. Wong kena musibah tak concong, Pak, kenapa Pak? Ngono nek wonge gelem. Omah wonge tiba. Ya aku refleks misal ora ono niatan nyocok kamera wong mau kejadiane spontan. Wes guys. Tak pangan ya. Asemnya utah. Lho, udah enak guys. Misalnya tak tutup dulu. Lagi mang konten blangkemen gawe rujak. Sak onone nang jero kulkas tak olah gawe rujak. Mbak Widi. Coba apik, Mbak. Enak. Plus misalnya tak tutup dulu kontennya iki mang blangkemen
Blangkamen iku bahasa Indonesiane apa aku yo sik urung mudeng ya, guys. Blangkamen iku mulut pengen ngemil. Misal terima kasih, tetap semangat, hati-hati nek di jalan yo, jalannya licin. Mana bapak tiba bar ngambil benih padi ngono guys ceritane. Iki mang ibuke urung mulai lho pemirsa montore nang kono. Muga jane lancar ya, Bu. Jos. Anakku gede aku tak latihan tandur pemirsa luwung. Sedina sehari hitungannya wong siji 150.000 lebih ya pemirsa, tergantung kesepakatan yang harus duwe sawah lho, apa ora ajojing. Jojo gede aku tak buruh tandur, apa ae dilakoni sepenting iso ngewangi wong lanang mergawe ora guys. Terima kasih nonton kontenku. Tetap semangat ya. Kata-kata hari ini, Allah atau Tuhan telah menciptakan rezeki itu sesuai dengan porsinya ya. Kita dikasih segini berarti Allah sudah menyesuaikan apa yang kita punya, kita mau ya. Jadi intinya jangan pernah iri dengan rezeki orang lain karena Allah sudah menata dan menakar sesuai dengan kebutuhan kita. Tetap semangat. Mas Wata berkala ojo hari lek mas sampai keluarga mas kepo ojo le bisna cover. Nah ana klare mbak sebelah sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.